Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Kamil nggih sing mulai nomor hadis 193. Hadis nomor 193 322. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Kamil Fudail bin Husain Al-Jahdari wa Muhammad bin Ubaid Al-Hubari wal lafzu li Abi Kamil. Qala haddatsana Abu Awanah an Qatadah an Anas bin Malik. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yasma'u wa an-nasa yaumal qiyamati fayahtamuna lidzalik. Wa qala Ibnu Ubaid fayulhamuna lidzalik. Fayaquluna lawis tasfa'na ala rabbina hatta yurihana min makanina hadza. Mun kepanggih. Yasma'u ngumpulna sapa Allah. Yasma'u ngumpulna sapa Allah an-nasa ing manungsa. Yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Fayahtamuna mongko dadi padha susah sapa an-nas. Fayahtamuna mongko dadi susah sapa an-nas dzalika krana mongkon-mongkon jampu. Iku dikumpulno ni susah. Pakalan dawuh sapa Ibnu Ubaid, fayulhamuna lidzalik. Mongko den paringi ilham, den paringi ide sapa Anas lidzalika krana mengkon-mengkon jambu. Rupane ide golek syafaat, ilham golek syafaat. Fayaqulu namangka padha ngucap sapa Anas. Lawis tasfa'na ala rabbina. Lawis tasfa'na. Mbok yo njaluk syafaat kita. Ala rabbina ing atase pangeran kita. Hatta yurihana sehingga maringi enak sapa Allah utawa ngringano sapa Allah nak ing kita. Mimakanina saking tempat kita hadza ya ikilah makan. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, fayatuna Adam. Mongko padha nekani sapa Anas Adam ing Adam. Fayaqulu namoko padha ngucap sapa Anas. Anta Adamu Abdul Khalqi. Antau te panjenengan ku Adam Nabi Adam, Abdul Khalqi kang dadi bapake makhluk kabeh. Khalaqa kawwahu biyadihi. Khalaqa nyiptakno ka ing si panjenengan sapa Allah. Biyadihi kelawan astane utawa kekuasaane Allah, lan astane Allah. Wa nafaqalan niyab sapa Allah fika ing dalem sira, fika ing dalem panjenengan mirruhi saking ruhe Allah. Wa amarolan ngutus sapa Allah al malaikata ing malaikat. Fasajadu moko sujud sapa malaikat laka maring panjenengan. Isfa lana inda rabbika hatta yurihana mim makanina hadza. Isfa kula aturi nyafaati panjenengan ana maring kita inda rabbika ana ing kersane pangeran panjenengan. Hatta yuriha singgo maringi enak utawa maringi istirahat sapa rabbuk na ing kita mim makanina saking panggonan kita hadza ikilah makan. Fayaqulu mongko dawuh utawa jawab sapa Nabi Adam, lastu gunaku. Lastu ora ana sapa ingsun gunakum, iku ning posisi nyafaati, iku gunakum iku ning posisi sing iso nyafaati. Fayaqulu mongko eling sapa Adam khotiatahu ing saleh Adam. Allah tirupane khotiah asoba kang mekenani sapa Adam. Fayaqtahi mongko isen sapa Adam robahu ing pangerane Adam min hasange khotiah. Walakin itu tetapi ne soano sira kabeh nukan ing Nabi Nuh. Awalu rasulin ba'atsahu wa awala rasul. Tegese utahe Nuh kawitane rasul. Ba'atsa ingkang utus ing Nuh sapa Allah. Kala dawuh sapa Nabi fayatuna nuhan mongko padha suwan sapa ngakeh nuhan Nabi Nuh. Fayaqulu mongko jawab sapa Nabi Nuh lastu gunakum. Lastu ora ana sapa ingsun gunakum iku ana ing posisi nyafaati. Fayat kuru mongko eling sapa Nuh khotiatahu ing saleh Nuh. Allah tirupane khotiah asoba kang nglakoni sapa Nuh. Fayat takhi mongko subhanallah mongko isin mongko malu sapa Nabi Nuh rebo ing pangerane Nuh min hasange ikilah khotiah. Walakin itu tetapine
Soano sira kabeh Ibrahim ing Nabi Ibrahim, alladzi rupane nabi. Kita khoda ingkang ngalabu ing nabi sapa Allah khalilan ing dadi khalil, dadi kekasih. Fa itu namung padha nekani sapa khalku Ibrahim ing Ibrahim. Fa aku mongko padha ngucap sapa mongko jawab nggih sapa Ibrahim lastu gunaku. Lastu ora ana sapa ingsun gunaku ana ing posisi iso nyafaati. Wa kulan eling sapa Ibrahim khotiatahu ing salah Ibrahim Allah dirupane khotiah asoba kang nglakoni utawa kang mekenani sapa Ibrahim fa tahi mongko isen sapa Ibrahim robbahu ing pangeran Ibrahim minha saking khotiah. Ini kula terangaken ya niki masalah napa syafaat. Maka ya teng hadis Muslim ya termasuk kula bilang balik ya hukum Islam nggih berkisar teng setunggal niku Quran nomor kalih niku Bukhari kalian apa Muslim itu sing diijma'i ulama nggih masih cara Wahabi cara semua firqah Islam itu make Bukhari Muslim. Menyangkut syafaat itu Imam Muslim mengebabkan nggih tenggene kitab Muslim dibabno teng baru adna ahlil jannati manzilatan apa fiha. Jadi masalah syafaat itu dikategorikan penghuni surga sing paling dek. Jadi anggere ana wong kok butuh syafaat niku mesti jatah swarga paling napa? Dek. Sing jelas syafaat itu ngeten nggih iki sampean ngerti asal usul syafaat. Syafaat itu satu nisbat gitu. Jadi selama ini kan sing terkenal syafaat itu nggih. Nggih kaya rutinitas MC ngene. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang kita tenggo-tenggo syafaatipun teng akhir napa? Teng dina napa? Ya, wong nyebut Kanjeng Nabi Muhammad itu sing ditenggo-tenggo napa? Syafaat. Lalu kalau setuju sebagian kiai pendapat itu ora setuju syafaat, ngel-ngelo Kanjeng Nabi. Kowe nek butuh syafaat itu artine seneng ngel-ngelo napa? Kanjeng Nabi. Akhire Kanjeng Nabi kepanasan ning ora-ora master gak mlebu swarga mergo ngurusi gendho. Di wong butuh syafaat artine butuh ngel-ngelo sinten? Kanjeng. Jadi kurang ajar, paham? Dan dari awal wong butuh syafaat men kategori wong kurang ajar. Sehingga mlebu swarga butuh napa? Atau berjuang apa ngel-ngelo sinten? Kanjeng. Ora-ora master kuwana. Nabi ngodat nak tegram bungkus swarga mergo ngenteni napa? Gendho-gendho iki. Iki kula critani. Sebetulnya masalah syafaat itu tidak banyak riwayatnya. Niki eling-eling ya. Kula tanggung jawab ning ngarepe pangeran. Masalah syafaat itu tidak banyak riwayat. Memang sahih tapi tidak banyak riwayat. Yang paling banyak riwayatnya tentu masalah surga, ingin masuk surga, amanah wa aminah sholihan. Itu yang diulang-ulang Quran. Ya sudah berkali-kali hadis juga gitu. Standarnya apa amanah wa aminah apa. Tapi kemudian karena manusia punya banyak kepentingan, maksudnya itu hidup poya-poya mati masuk apa surga. Hadis syafaat itu begitu populer. Mubalek, MC, Kiai, itu wabe seneng. Ini kita ada syafaat. Kekarpe itu oleh nakal sidik-sidik, tapi tetap di swarga disyafaati Rasulullah. Ini termasuk pelencengan, ini termasuk pelecehan. Itu tidak benar gitu. Sesuatu yang tidak banyak riwayatnya. Kemudian menjadi agul-agulan karena interest pribadi, karena kepentingan apa? Pribadi. Jadi Imam Muslim sendiri itu syafaat tidak punya bab. Tidak punya bab. Dia bagian subbab. Cara buku masuk apa? Sub. Bagian dari apa? Bab. Tapi tidak punya bab sendiri. Cara kitab fikih mboten masuk faslun. Tapi far'un apa? Orang faslun itu apa? Far'un. Kenapa begitu ya? Karena yaitu tadi ya. Untuk masuk surga itu ada kategorisasi, ada kelas-kelasan. Misalnya yang masuk surga biwiri hisab. Misalnya sabuna alfan biwiri hisab. Terus ada yang karena punya amal tertentu, misalnya jihad, bahkan tanpa hisab. Karena amal tertentu bebas audit. Itu kayak Nabi ngendikan ada yang sulusiyat khulun al jannata biwiri apa? Hisab. Ini yang standar ya. Kemudian makanya niki tenggene kitab Muslim. Babnya itu masuk kategori babu adna ahlil jannati manzilatan fiha. Jadi syafaat itu dimasukkan ikut bab calon penghuni surga yang paling nomor rendah. Adna itu ndek. Afal tafdile adna paling ndek. Dadi ndek tidak napa? Adna.
Jadi nak kowe dadi kiai kok bangga untuk syafaat itu dari awal kowe kayak kelas sampai kelas adina, paham ya? Kelas napa? Ndek, ijek napa adina apal tafsir banget napa? Ndek. Paham ya? Jadi riwayat tentang syafaat itu udah banyak. Apalagi Nabi sering ngendikan, ya Fatimah la ugni angki minallahi syai'an. Aku lah ora iso nulung kowe. Itu diulang-ulang Nabi sering ngendikan la ugni angki minallahi syai'an. Bahkan di Quran itu semua kata syafaat itu diistisnai bi masyiatillah. Wa kam mim malakin fis samawati la tughni syafa'atum syai'an illa min ba'di ayyadana Allahu liman yasha'u wa yarda. Pirang-pirang malaikat ning langit itu ora berkutik, ora iso ngajakno proposal syafaat. Kecuali diberi izin apa. Ning ayat kursi ngoten wala yasfauna illa bi'izni. Semua kata syafaat di Quran itu diistisnai langsung pakai illa bi'izni. Wa kam mim malakin fis samawati la tughni syafa'atuhum syai'an illa min ba'di ayyadana Allahu liman yasha'u wa yarda. Tapi kemudian karena manusia itu ingin nakal tapi di swarga, terus hadis syafaat itu begitu populer. Populer, kayak jadi rutinitas MC se-Indonesia, era janjian mesti sholawat salam buat Kak Bojo Kanjeng Nabi Muhammad ingkang kita tenggo-tenggo napa? Dene rawani muni ngene, Kanjeng Nabi Muhammad ingkang kita nut jihadipun. Rawani. Wah, kene. Kanjeng Nabi Muhammad ingkang kita nut jihad bi amwalihi wa anfusihi. Nabi sing liwat sing demi pangeran berjuang ngentekno donya ngentekno roh kok ora wani itu. Sifat dadi ana nabi sing istiqomah jamaah subuh wani. Misalnya nak dekne medhit kategori pikir nyifati nabi sing istiqomah jamaah napa? Subuh. Ora wani jamaah subuh ora kuat. Akhirnya nyifati nabi sing khadun nafsi, sing nyafati dene. Nyifati nabi kok sing untungno napa? Dene dadi kaya cara kowe sowan Mbah Hasan Mangli ta sowan Mbah Hamid Pasuruan, Mbah Hamid Pasuruan sing ngekeki dhuwit kula. Dadi lho piye wong nyifati wali kok sing terkait awake dhewe. Mbah Hamid ingkang nyukani arta kula. Dadi ora sifat tentang Mbah Hamid, tapi tentang hadun nafsi. Padahal sifat apa? Sifatnya Rasulullah yang sering diulang-ulang di Quran tentu keberadaannya sing yujahidu fisabilillah. Paham ya? Yujahidu apa? Fisabilillah. Yatlu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakki. Sifat Nabi Muhammad yang diulang-ulang di Quran kan itu. Rabbana wa qasfihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Sifat Nabi yang diulang-ulang di Quran itu. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi malikil qudusil azizil hakim walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulam minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Yang diulang-ulang pasti seorang rasul yang mengajarkan Quran, yang membacakan ayat-ayat Allah. Mulane kula wis entek GR ning ngarepe pangeran. Kula nu jarang maca selawat, tapi nak mulang terus, kula temu-temu mulang. Karena ciri utama Rasul niku yasu alaihim ayatika. Ada alaihim lho nggih, eling-eling wonten apa? Him itu domirnya jamaah. Ciri utama Rasul itu selalu membacakan ayat-ayatnya Allah pada mereka alaihim. Kalau ulama itu warasatul anbiya berarti ciri utamanya selalu membacakan ayat-ayatnya Allah kepada mereka kayak ngajar. Itu sifatun kasifatun ya, seorang ilmu balaghah disebut apa sifatun kasifatun atau sifatun lazimatun. Sifat yang selalu ada pada Rasul adalah yatlu alaihim ayatihi, membaca ayat-ayatnya Allah. Itu yang diulang-ulang di Quran teng juz sekawan, teng surat Jumat, dibalik malih teng surat Baqarah diulang-ulang. Memang ada posisi Nabi, status Nabi sebagai musyafi', tapi itu tidak banyak hadis. Awana awalu syafi'in, ana awalu musyafi'in itu tidak banyak. Jadi geleng-geleng. Sehingga kalau sama-sama ngelem Rasulullah kudune dengan sifatun singka sifatun. Nah, tenggene Quran, misalnya sampean dadi ahli fikih. Jadi ahli fikih halal haram. Nah, sampean niati tawassul teng Nabi itu luwih efektif. Karena termasuk sifatnya Nabi al-ummiyal ladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yukhillu lahumut
thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith wa yadau anhum israhum wal akhlal allati kanat 'alaihim. Termasuk sifatnya Nabi adalah tegas. Yang haram-haram yaitu khaba'ith, yang halal kenapa? Halal. Terus Nabi punya sifat wa yadau anhum israhum, punya tradisi menghilangkan beban umat. Misalnya kalau kamu jadi politikus, jadi orang kaya, jadi apa saja, punya tradisi wa yadau napa? Israhum. Punya tradisi meringankan beban napa? Umat. Wal akhlal allati kanat 'alaihim. Belenggu-belenggu yang ada pada umat dihilangkan. Jadi ini pancen kula niat nerangno masalah syafaat, tapi tak niati ben sampean niku ben ora terlalu bayangno ana syafaat nemen-nemen. Niku khazun nafsi. Sampean seneng tenan ning Nabi, mestine resno agamane Nabi jihad. Nah, kula wingi jam 11 saya teng sarang, terus kula wingi pas setu akhir bulan, kula yamenten terus mulang teng Bojonegoro sampai jam 11. Sisuk mulang ngaji malih terus mriki ya mulang meneh. Mergo kula sederhana. Wae sifate Nabi ning Quran sing sifatun lazimatun Rasulullah yastu alaihim rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yastu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Tengene surat Jumat nggih ngoten waladzi ba'atsana fil ummiyina rasulam minhum yastu alaihim ayatihi wa yuzaki. Itu yang diulang-ulang. Kemudian memang ada syafaat. Tapi sebetulnya asal-usul syafaat itu di tabwib, di farqun, ya napa? Sampeyan saiki bayangno, ora-ora masar panas sing ngono. Kanjeng Nabi kentar-kentar ing tengah ngenteni kowe-kowe rembu swarga. Kowe kira-kira sakit. Kira-kira mentolo, nek mentolo ya jahat. Wis sampe swarga mergo ngamal, misale kowe lomo utawa seneng ngamal. Negara hadis itu tidak mata adam ingkoto amalu ilamin salasin sodakotin jariyatin orang orang hadis ilamin salasin safaatin orang orang modal swarga di mamo. Tidak mata adam ingkoto amalu pertama no ilamin ilabi dan salasin pertama no sodakotin jariyatin belum ngamal lomo. Awal ilmu yang tak faubi malah ngarang orang kiai ulama. Awalatin solikin ya tulah, bapak bedik mesti anaknya apa? Paling mungkin sudah kau tidur ya, paling gampang orang butuh soleh, orang butuh dia anak soleh. Ya malah mau telur tak. Jadi sebetulnya masalah syafaat itu jarang disinggung sekali. Lah populer syafaat mergo tiap MC pidato nerang no. Jadi jangan kira populernya syafaat itu terus menjadi hadis ini populer. Nah sebetulnya hadisnya tidak populer. Dipopulerkan, paham ya? Kaya ayat poligami ning Quran nak musita atau pangkikum atau balakum minanisa masna wasulatan apa? Tapi populer. Sing ayat sing di bulan balik iki kadang enggak populer. Iku nuju ora wong bekadun. Ayat sita kok populer ngono. Ayat jihad pirang-pirang rapati populer. Padahal wajah itu bi amalikum anfusikum serak nek diitung. Tapi ora populer. Wah. Mereka mau ngerti, paham deh? Napa? Ibu kita, namun saya hadun nafsi. Saki ya ini hadun, saki ya ini orang. Akhirnya syafaat populer. Kemudian kita wajib meyakini nak Nabi ini sakit nyafaat. Dia sakit napa? Tidak kalau pribadi banyak buatan Arab syafaatnya Nabi. Buatan karena sombong, sakit, paham deh? Napa? Mungkin apa? Nah, sampean mentolo nggih monggo, yen kurang ajar. Kula sakit. Loh, saya itu dia tidak sendiri loh dalam pendapat itu. Umpama kula pengen disafaati Nabi itu karena kompensasi politik, karena kontrak politik. Kanjeng Nabi piye wae tedire jinan pun kabundut. Si Abdul Qadir BS Sultanul Auliya lah tedire wis piye wae nak tahun 2009 sing ditegir mulang Quran pokoke kula. Wong kula sing isih urip. Paham ya? Jadi kayak kula nggih berhak mlebu swarga wong kula piye wae melok-melok ngrumat agama. Itu ndak apa-apa. Daripada ke arep-arep syafaat nganggo cek kosong, sedekatin jariyatin rakil mulang rakil. Mau amen. Nyifati Nabi ingkang kita tenggo-tenggo napa? Syafaat. Paham iki. Iku nganggo BG palsu cara nakal. Nganggo duit fiktif, nganggo duit apa? Lah ora sampean nang Kanjeng Nabi arep kula.
Kalau mau hadis Nabi ribuan, saya punya sanad juga ribuan. Saya tahu betul tentang syafaat. Bahkan lafaz syafaat sendiri di Quran itu tidak ada kecuali diistisnai illa liman irtadha wala yashfa'una illa bi'idznih. Kemudian ada lafaz yang dimaknai syafaat. Gini ku maqam mahmud. Itu rata-rata dimaknai syafaat. Tapi itu sendiri tidak dengan redaksi kata syafaat. Oke. Tidak dengan redaksi kata syafaat. Sing tengene ayat asa ayyab asa karobuka maqamam mahmud. Itu saja tidak ada kata syafaat. Mau dimaknani napa? Bersamaan gak salah paham. Saat ini Kanjeng Nabi. Yen tak niati kalau ngaji ini. Ora jeb-jeb. Jeb-jeb wis tak niati kok ben Kanjeng Nabi rada nang bus warga nang wis. Ben mati sing salah dhewe ben kelele. Mboten aja salah dhewe. Wong bus warga niku gampang. Mau butuh iman kalian amal soleh, mboten butuh duit 1 miliar ora duit. Cara bus warga syaratnya duit 100 miliar, ya angel. Sing iso mlebu Prabowo duit 1 triliun. Wong bus warga ku gampang. Mau butuh amanah kok amilan apa? Soleh. Ku gak modal kabeh. Wong ra zina iku gratis, zina malah bayar barang. Nggih, betul. Wong ra zina iku gratis, paham nggih? Zina dadak bayar. Berarti luwih murah swarga timbang neraka bayar. Lho zina napa? Ora zina ora usah. Murah di swarga wis neraka. Selingkuh bayar ngawur. Ya resiko. Swarga ora butuh selingkuh berarti gak butuh Lan manusa bento. Oh, sing bayar dibiayai neraka. Sing gratis ra gelem padahal swarga. Ngene kok anak nyek manusa wa kana linsan doluman jauh lah. Dua asar manusa bento banget jauh lu sekot mubala kok bento banget. Ora bento biasa di bento. Bento. Mergo sama angen-angen swarga tetep murah timbang napa? Neraka. Paham ya? Kalau zina aku bayar, selingkuh bayar duit, bayar resiko. Sementara kemal-kemul gak bayar suarga. Orang zina berarti kemal-kemul di kamar tengok-tengok toh. Zina butuh kelayaban barang. Wis bayar neraka. Gampang. Lho tenan dhewe nyerah aku gampang. Sing bareng bulat aja nerangno. Ora wati ngalim nerangno ilmu, ora paham. Ora paham. Ya bulat dene ora paham ora bulat. Manyangkut syafaat ngoten niku nggih. Disampeyan aja lebokno ati. Enggak aja lebokno ati. Syafaat wis kok. Kemudian oleh ulama, tapi ini juga enggak ada riwayatnya, hanya klaim. Ini bersama. Karena ulama itu warasatul anbiya, kemudian sebagian ulama meyakini bahwa ulama itu juga bisa nyafaati. Wah, akhirnya mursid-mursid itu joyo, rego sawangane iso nyafaati bengi. Tapi kejak maca hadis iki kan lemes. Nak Nabi Nuh ora iso, pemeneh Pak Yai. Lha iki hadis sahih. Bener. Nabi Nuh nabi populer, nabi papan atas, nabi ulul azmi termasuk nabi napa? Papan atas, cara klasmen lho. Papan napa? Mboten. Nabi Musa papan atas ulul azmi iki mboten. Sak top-top ulama derajate mbek nabi ku kuwatek berkilo-kilo bermil-mil. Lan jogeman ngaji wong alim tak jogeman rusak ilmu nu dadi ben sing percaya syafaat ya keben sing percaya mursid syafaat ya napa? Ben. Dari awalnya gak butuh dalil. Butuh cerita nak mursid iso nyafaati. Nek dalil-dalilan ya iki dalile. Entah nyerah Nabi Musa apa? Nak dalil lho. Ada terus lemes kuatir kantor apa? Modal. Sing ora nek hadis wis warga ya ila matabru adab ing kota amal illa min salas. Ini pertama iku modal sedekatin jariyah. Sedekah kudu jariyah. Jariyah artine ngene lho, nek kowe amal 10.000 rawan entek. Nah 1 juta kok luwih awet. Paham ya? Padahal syaratnya sedekah kudu sedekatin jariyah. Sing rawan mili terus potensi mili terus mesti sing akeh. Sithik entek dalam to. Jadi Kanjeng Nabi yo pinter. Nabi yo pinter.
Jadi kowe nak wakaf tanah go masjid awet. Paham ya? Berhubung ke masjid jendelane tok sempal. Paham? Lho nggih to. Ke wakaf madrasah tanah awet. Paham ya? Kusen-kusene tok sempal. Apa meneh boto mau saya untuk bangunan dirombak mereka untuk proposal ganti. Tapi nak akeh sudah koten apa? Jariaten tanah. Wakaf tanah 1000 meter persegi. Mbok kiye ini gonta ganti, wis tetep tanah damai. Mbok bangunane gonta damai. Teng Nabi ora goblok, dadi swarga ku larang mewah. Jadi orang muni sudah kotin tok ditambahin apa? Jariaten. Jariaten makna terjemahane sing mili, sing mengalir, sing terus. Iso mbok tes to terus ora terus iku kan kekuatane to. Paham ya? Nak ngono ora abot pokoke lha timbang kowe ora modal terus arep-arep sapaaten apa? Gusti Kanjeng. Lah niki ben sampean ra salah kaprah. Jadi syafaat itu ada pada Nabi. Yang menjadi polemik ulama, apa ulama wali itu bisa nyafaati? Sing jelas secara shorihul hadis Nabi Nuh nyerah, Nabi Musa gini apa? Nabi Muhammad piyambak dalam banyak hadis sahih, dan ini saya ada buat-buat ya. Nabi Muhammad piyambak dalam banyak hadis sahih. Sebetulnya syafaat itu bersyarat satu perilaku sosial. Ini wonten tiyang matur ya Rasulullah, kula jengben jenengan syafaati. Jawab Nabi, fa'ainni bikasrotis sujud. Ya, tengene hadis napa? Fa'ainni bikasrotis sujud. Fa'ainni mongko nulungono sira ni ingsun. Bikasrotis sujud kelawan aki-aki napa? Sujud. Kowe nak kepengin berak syafaatku sujudem sing akeh, ibadah sing akeh. Jadi sebetulnya masalah syafaat itu masalah kriteria. Jika kita pada kriteria tertentu, misalnya kita ahli ibadah, ahli sujud, ahli sedekah, dengan sendirinya kita ini masuk pada lingkaran yang berat disyafaati. Bukan dengan bayangan kue gento nakal karep penunjuk napa dispen. Jadi dalam hadis sahih itu Nabi jawab napa fa'inni bikasrotis sujud. Apa meneh awal ayatnya tentang syafaat. Ben sampean gak salah kaprah, benar kalah mbek MC, paham nggih? Ora kalah mbek napa? MC. Pengatur acara nih, senengane nak muni Nabi Muhammad mesti sing kang tenggo-tenggo napa? Dari awal tentang syafaat niki rungokno tenan. Dari awal tentang syafaat niku sebagai kontraknya. Niku Nabi kudu sering tahajud. Sering napa? Seringnya tahajud Nabi ini kemudian beliau diberi hak atau diberi maqam mahmud. Nak ngono syafaat itu sendiri didapatkan Nabi lewat modal yaiku tahajud. Dan akan kita dapatkan juga lewat modal rupane tahajud. Iku fa'inni bikasrotis. Wong awal tentang syafaat itu ayatnya sebuti wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Kowe nak bengi mat kudu tahajud. Nafilatal lak sebagai kewajiban tambahan. Di rata-rata ulama paham ya misbah ini ulama maknane nafilatan wajibatan mafrudotan nafilatan. Di Quran ana lafaz nafilah tapi maknane mafrudah. Sampeyan delok teng tafsir teng ayat itu nafilatan lak nafilatan faridotan mazidatan lak. Mat kowe nak bengi wajib tahajud. Jadi nafilah mriku artinya wajib, satu kewajiban di luar kewajiban yang sudah ada. Rupane di luar kewajiban salat 5. Nak kowe wis tahajud istiqomah lagi duwe hak asa ayyab ataka rabbuka maqamam mahmud. Lagi kowe berhak di maqamam mahmud. Jadi Nabi sendiri mendapatkan itu ora gratisan. Lewat kewajiban apa? Saman delok teng tafsir. Nafilatal lak faridotan mazidatan lak. Jadi boten sunat dengan arti tatawu boten tapi napa? Faridotan mazidatan apa? Lak. Nah, ini rata-rata ulama di luar sholat 5 waktu rata-rata nambah ini witir sama tahajud. Sampai Ahmad bin Hanbal piyambak wajibna sholat napa witir. Paham ya? Karena ya itu tadi. Nah, kalau kita ingin mendapat syafaat, ada seorang sahabat yang mohon Nabi, nyatanya Nabi menjawab, fa'inni bikasrotis sujud. Fa'inni mongko nulungo sira ni ing ingsun.
bikas roti sujud kelawan ngekeh-ngekehno napa? Jadi orang yang kena pidato ingkang kita tenggo-tenggo napa? Syafaat. Paham nggih? Kon ngekeh-ngekehno napa? Sujud. Nah, dengan sujud ini penting. Ya. Karena sujud ini satu kategorisasi. Jadi gamane manusia itu diklasifikasi, dikategorisasi. Ini kelompok solihin, ini kelompok zalimin. Dari kelompok solihin sendiri ada kelompok sajidin, ada kelompok rapati sajidin. Nah, dengan gue sering sujud, itu dengan sendiri ini podo ke kelompok Nabi. Ya ini ku Nabi sering dikhitopi wakum minas sajidin. Bentroh sama asal usulnya ya. Teng Quran Nabi sering kena khitab wakum minas sajidin. Lan ono sira Muhammad iku minas sajidin. Termasuk golongane wong sing tukang sujud. Mulane kata ulama sing kados Ibnu Umar, ulama-ulama sing ngomong kados Ibnu Umar niku mboten nate ndonga juar. Karena dia itu punya keyakinan, kriteria versi Tuhan itu kalau kita lakukan dengan sendirinya kita masuk. Misalnya ngeten nggih. Kados kula sebagai ulama nggih jarang ndonga. Dia ndonga sak kadarnya. Karena apa? Kalau kamu sudah masuk kategori sajidin, maka kamu sak golongan dengan Nabi. Tentu Nabi dengan posisi sebagai imam, sebagai pemimpin besar di kelompok ini. Tapi kamu dengan sering sujud masuk kelompok itu. Kalau sudah masuk kelompok itu, maka ya tak kelompok dengan Nabi. Ketika manatu kullu unasim bima paham ini ini ilmu orisinal, ini tidak buatan saya, tapi ini orisinal. Paham ya? Begini yang asli, maksudnya ini ilmu asli, buatan terkontaminasi sampai kepentingan mursyid, kepentingan ulama, kepentingan MC, tapi ini orisinal dia. Artinya ada dalil Quran hadis. Jadi cara kerja malaikat nanti itu begitu. Kita masuk satu kategori, satu kelompok, satu nomor golongan. Nah, masuk golongan itu kita akan dipanggil atas nama golongan itu. Nah, di golongan itu ternyata imamnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, berarti kita masuk di situ. Manatu kullu unasim bimami. Nah, sementara kita kategori minas sajidin, ya masuk di situ. Ketika Nabi dipanggil ya imam sajidin, dan kita kategorinya apa? Sajidin. Maka kita akan masuk di situ. Manatu kullu unasim. Ya sama, Nabi itu atas nama kelompok adalah kelompok sebagai imam. Imam sing yasu alaihim ayatika wa yu'allimul kitab wa berarti kalau siapa saja yang sering bacakan ayat-ayat Quran, ayat-ayat Allah, ya masuk kategori itu. Jadi nanti dia juga dipanggil lewat itu. Manatu kullu unasim napa? Ini hadis sahih. Makanya kalau Ibnu Umar itu jarang berdoa, dia bilang, sing penting kowe iku saleh. Nak kowe saleh, wong sak donya ndongakno kowe. Mergo tiap wong salat muni assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Ora usah maksa kiai kon ndongakno kowe. Mbok order gula 5 kilo mek salam template 100.000. Ndongakno yai. Wong saleh ora iso. Paham nggih? Niki penting kula aturaken. Jadi semuanya itu dimulai dari masuk kelompok dulu. Ini ilmu orisinal, dimulai dari masuk kelompok dulu. Kalau sudah masuk kelompok itu, kita akan dipanggil atas nama kelompok itu. Mergo wis dadi sunnahe pangeran, nglebokno swarga iku gak lewat individu. Tapi napa wasiqal ladzina taqaw rabbahum minal jannati napa zumara. Nggih wasiqal ladzina kafaru ila jahannam napa zumara. Jadi sama-sama lewat zumrah, lewat satu napa kelompok. Makanya ini pentingnya sebuah kelompok. Kemudian karena Quran dan hadis demikian, ulama punya tradisi bikin kelompok. Sehingga di fikih ada kelompok Syafi'iyah, Malikiyah, Hanabilah. Di Thariqah ada kelompok Naqsabandiyah, Qadariyah, Satoriyah sampai Tijaniyah sesuai kontroversi yang ada di mereka itu dunia Sanusi yang buah, pokoknya walhasil ya. Terus di kita juga ada kelompok. Paham ya? Nang NU malah kemen Islam liberal, Islam macam-macam. Islam kultural, Islam salaf, Islam rasa alam, salafi BK, salafi. Kelompok salafi paling gede, gara-gara anak Al-Fahad ditulisin apa? As-Salafi. Tapi bang salafi musuhnya pondok salafi. Agar pondok tulisi Al-Fahadus salafi. Tapi GG pondok musuhan kelompok apa? Salafi. Lah ya salafi sing ditebas. Nah, rasa sok, ya muni as-salafi.
Paham ben sampean roh silsilah. Silsilah menyangkut napa? Syafaat. Jadi syafaat sendiri Nabi Muhammad itu mendapatkan itu lewat keharusan tahajud. Nggih wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Faridatan mazidatan lak. Satu kefarduan yang harus kamu lakukan. Iku lagi asa ayat asa karobukan apa? Maqamam Mahmud. Tapi yang jelas lewat ngaji hadis sahih ini sampean tahu Nabi Nuh mau angkat tangan. Nabi Ibrahim gini apa? Jadi nanti kalaupun kita masuk kategori itu bukan karena kita sudah masuk secara kriteria ke situ. Ini ku wong sing njuk syafaat teng Kanjeng Nabi dijawab fa'inni bikasroti sujud. Eleng-eleng nggih silsilah niki. Fa'inni bikasroti sujud. Nak ngono kowe kudu sering sujud. Nak wis kowe sering sujud ditulis minas sajidin. Lah Nabi ku kelompok sajidin mergo Nabi dikhitabi Allah wa kum minas sajidin. Lah nak kowe kelompok sak kelompok ambek Kanjeng Nabi mlebu ayat ya manatu kullu nasim bi imamihi. Ning ora-ora maksar wong dipanggil lewat pemimpinnya. Lah pemimpinnya sajidin tentu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mumpun mlebu. Karena dari awal sampean ra kelompok sajidin mlebune sangat. Mak sujud ora betah, ngger betah sithik karo utange akeh kasuse akeh. Ngger betah ora krana pangeran, ora krana nyifati napa? Nyifati probleme iku sing suwe ra sujute probleme. Mun kula tresno iki jelas Nabi nabi wong nyerah danten terus ini wala kini tu Musa. Tetapi ne soano sira Musa ing Musa sallallahu alaihi wasallam. Alladzi rupane Musa kallamahu wa kang ngendikani ing Musa sapa Allah apa. Wa a'tahu lan paring sapa Allah ing Musa at-Taurat ing Taurat. Kala dawuh sapa nabi, kaya tu namung padha sowan sapa Anas Musa ing Musa alaihi salam. Fa yaqulu mongko dawuh sapa Musa lastu gunakum. Lastu ora ana sapa ingsun gunakum iku ana ing posisi sanafati. Walhasil nabi papan atas wis ora iso kabeh, mulai Ibrahim, Nuh sampai sinten? Musa. Wa yadhkuru lan eling sapa Nabi Musa khoti'ah tau ing salah Musa ala tirupane khoti'ah soba kang nglakoni sapa Musa. Itu termasuk di atas wong barang iki. Fa taksi wong. Nabi nang preman terus wong nganti mati ana wong Nabi Musa. Fa taksi mongko isen sapa Musa robo ing pengerane Musa min hasangi khoti'ah. Walakin itu tabane suwana sira kabeh Isa ruh Allah wa kalimatah. Fa tu namung padha sowan sapa nas Isa Ruh Allah wa kalimatah nama gelar kaya rasa maknane. Maknane kaya terus wong Kristen. Roh Kudus. Paling cara wong Islam nek maca ayat-ayat Ruh Allah. Mulane dari pendeta-pendeta sekarang kalau di Kanada di McGill itu dadi nyanyian Islam. Umat Islam itu diam-diam ngakui kalau Isa itu Roh Kudus. Mergo istilah Quran adaran Isa napa Ruh Allah. Paham? Anak kiai modern saiki maknane Ruh Allah ora iso. Engko mirip roh mirip napa? Kudus, dadi ora usah dimanani. Sajane nek cara bahasa Arab ngoten bahasa tasrif. Idhofatut tasrif, satu gelar kehormatan, tapi ora usah dimaknani. Nggih, satu gelar napa? Kehormatan. Ora kok artine Isa itu bagian dari rohnya Tuhan iki mboten, tapi napa idhofatut tasrif. Nggih, dalam bahasa Arab itu begitu itu biasa. Iya napa? Ya. Gitu, kayak bahasa Kristen kan misalnya kalau mati itu kembali ke Bapak. Podong Islam dari mati sekarang balik ning Allah Subhanahu wa taala. Apa balik terus ning pangkuane pangeran. Wong Islam nek darane wong mati innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane nganti ana aliran wahdatil wujud itu mergo wong elemene ke Allah sampeyan mati ya balik ning Allah dari innalillahi wa inna ilaihi napa? Ya kok dalile wa inna ilaihi napa? Raji'un. Mulane wahdatul wujud mirip wong Kristen malah. Mergo wong Kristen yang meyakini kembali ke Tuhan apa? Mati dengan tenang. Lah aja kecil-kecil ya orang mati itu malah lu. Genem malah sing apik. Agar mati mesti dengan tenang. Mergo aja kecil-kecil ya orang mati itu. Piye bahasa ora bener kabeh. Mati mesti dengan apa? Kurang kecil-kecil orang apa? Orang mati. Ngono kok mbok entel. Paya kulo mongko matur sapa Isa lastu gunakum. Lastu ana ora ana sapa ingsun gunakum iku ana ora ning posisi iso nyafati.
Walakin itu nih ben sampean ngerti kelebihan Kanjeng Nabi Muhammad. Tetapi ini sawana sira Muhammad dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdan iku dadi abet. Wah niki eling mumpung sampean ngaji wong alim eling tenan. Iku lha nyifati lucu. Malah teng mriki niku wau Nabi Nuh kan digelari awalu rasulin ba'atsahu wa. Nabi Musa disifati kalimu wa. Nabi Isa disifati ruh. Lho Nabi Muhammad paling hebat malah disifati abdan. Ora nek bener, malah kowe kudu percaya teoriku. Jadi gelar tertinggi cara Allah malah napa? Abdan. Wah, lha pengiran. Napa? Abdan. Mau Nabi Nuh gelare keren. Nabi Isa ge keren, Nabi Musa napa? Keren. Pas Nabi Muhammad malah mau terima napa? Abdan. Wah, napa? Terima napa? Abdan. Kowe saiki sowana Muhammad abdan, ndekne iku kawula utawa budak. Kodhu fira kang teman-teman dari sepuro lagu gede abet apa mata kodam apa-apa sing dhisik minzabihi wa ma ta'khir. Dan iki hebate Kanjeng Nabi. Tak angen-angen hadis iku lho nek maca hadis iku nangis, yo nangis tapi tak angen-angen yo nakalan. Nakalane ngene. Nabi Nuh gak iso nyapaati kan fayat guru khoti'atahu allati asobamin fayat takhirab angger kon nyafaati eling salahe. Nah eling salahe terus isin. Nabi Ibrahim eling salahe terus isin. Lah Nabi Muhammad eling ra apa-apa iki sepuro. Walane nek kene disifati abdan kok viral lagu patakot apa mizabi. Eling ra penting wis napa? Sepuro. Mau Nabi Nuh ra iso kan perkarane eling salahe. Tapi Ibrahim ra iso mergo eling salahe. Nabi Isa ra iso mergo eling saleh. Pas aku Muhammad nek eling ra eling wis disepuh. Ya nak kalah tapi yo pancen tenan. Mulane nek wong sing alim iki sing tahqiq, ketika maca surat Fatah, ya firallahu ma taqaddama min dzambihi wa man ta'akhir nunjukno nek nabi berak nyafaati. Mergo wong ra iso nyafaati mergo salah. Nak salah fa yastakhirah. Terus isin. Lah nabi salah sik ra salah wong wis disepuh. Banggune ra disepuro, dakwahe tenanan nek rumah budak nang dakwahe tenanan. Lah nek rasul dakwah tenanan ya wajar pancen rasul. Kiai dakwah tenanan wajar wong kiai, wong tukang ngangon wae kok dakwahe tenanan. Niku aneh. Lah Nabi Muhammad senengane mau dadi abdan. Kula maca hadis niku nangis. Kula punya sanad sampai ke Kanjeng Nabi dari guru-guru saya. Dan saya baca di hadis sahih. Kanjeng Nabi itu pernah ditawari, "Ya Muhammad, khayyarani rabbi baina an akuna rasulan malika wa abdan nabiyya." Ketika puncak nabi itu dekat Allah itu disuruh milih, "Mat kowe iku iso dadi rasul sing raja kuat. Utawa kowe milih dadi abdan nabiyya." Ora abdan rasul tapi napa abdan nabi. Apa kowe trimo dadi budak, dadi kawula sing dadi nabi? Fa asara Jibril antawadhu li rabbika. Saat Allah mukalamah ben Nabi Muhammad itu pinggire wonten Jibril. Fa asara Jibril antawadhu li rabbika. Niku tenggene Musnadu Ahmad. Demakku sing sopan, sing tawadhu. Faktartu an aku na abdan nabiyya. Aku milih dadi abdan nabi. Nabi milih mau trimo dadi kawula. Mergo dadi kawula kuwi enak. Nak salah ya pantes, nak apik kaya keluwen. Lho nggih to. Wong awam nyumbang masjid 1 juta. Tukang ngangon wedhus luwe akeh timbang kiai nyumbang 10 juta. Wajar sing ngugemi masjid nyumbang paling akeh sing kuwasa sing didang. Ketua madrasah nyumbang madrasah 10 juta. Ora ketua apa wong awam tukang ngangon wedhus nyumbang 2 juta. Kira-kira pangeran nilainya akeh ndi? Sing ra melok-melok. Iku hebatnya Nabi Muhammad. Beliau mau sisikno mau abdan. Aku mau kawulane Allah sing dadi nabi. Maksudnya dadi nabi apa? Berfungsi jadi mediator, jadi mediasi antarane langit mbek bumi. Tapi tanpa status rasul. Maksudnya seperti nak rasul itu nasibe kaya Nabi Musa, Nabi Nuh. Yaiku dikai kekuatan sing supra, sing yaiku Nabi Nuh duwe tufan, akhirnya banjir bandang. Nabi Musa duwe tongkat. Nabi Isa duwe suwo, wong mata iso disuwo urip, wong picek iso mari. Mergo rasul di kekuatan mukjizat sing dilindungi langit. Nah abdan ora kaya Nabi Muhammad tepak-tepakan. Tepak ya umat mati, ora tepak ya ora mati tenan.
Wong Nabi Muhammad disifati ning Taurat itu nak ndonga iku nak tepak mati nak tepak ora lucu itu sifat kok ngono. Tapi iku justru kelebihane Nabi Muhammad yaiku posisine be pangeran bener-bener kawula tanpa kontrak politik. Nah Nabi Musa nganggo kontrak politik. Misalnya Nabi Musa diinstruksikan, Musa kowe saiki dakwah ning Firaun. Nabi Musa wedi, fa'u jasa fi nafsi khifatam Musa. Dekne wedi. Wong kok ngadepi napa? Firaun. Lagi pangeran ngendikan la takhofa innani ma'akuma asma'u. Kowe aja wedi, tak lindungi lagi wani. Nabi Muhammad lawaran ora entuk. Artinya Nabi Musa wani wajar wong dikawal Jibril. Nabi Muhammad lawaran napa? Kayak kiai dikisip kendel wajar dikisip saifi. Kayak kula nu lawaran ora dikisip saifi. Militer kendel, polisi kendel wajar gopes. Betul. Mulane hebat Nabi Muhammad ngadepi Abu Jahal lawaran. Ora usah kontrak politik be Allah dilindungi, paling joto sih abro tenan. Paham nggih? Diwantem yo tiba tenan. Diusir yo kelunto-lunto. Padahal Nabi Musa diusir ngliwati laut seblak. Laut Merah yo nyiwak liwat mentang-mentang nggo ono kotek. Nabi Nuh mutong nekakno tofan banjir ban. Muhammad lawaran gak dipo, wijro lara tenan. Delik ni gua sur roti kile wong kafir ndredeg tenan. Ngono wong ora gawa tongkat rokok. Wah, mate ada kok. Mulane kula nu ambek Nabi Muhammad itu penggemar berat. Kula nu mulane dadi kiai itu paling siap pino. Kula ubale biasa tapi iso wong iki kaya urip kula kok wong awam. Kadang-kadang sarang mbek kula sak kile Gus sak mulyane jenengan kok. Terdadak-dadak saya. Yo malah sing mulya ngene iki cangkem wae. Wong style moni kula nu pengagum berat Nabi Muhammad. Dadi carane urip kula nggih ngeten iki. Kula nu pede pas mulang ngeten iki to, hakon. Kula pede pas mulang ngeten. Mergo pas mulang niki berarti kula sedang marisi Kanjeng Nabi sing yasu alaihim ayat. Di luar mulang kula mboten pede. Ane kata tiyang dijagal kula. Gus Ba nak mulang lucu nak ditamoni kok ora enak kabeh. Engko kula pede pas mulang tok niku. Mergo kula yakin pas bener. Engko bariku ora pasti bener. Jadi mas ini umat waras ya, bagaimana waras maksudnya? Mungkarwan mulang hadis kok gak waras. Paham nggih? Lah nek sing mulang hadis darane apa malah parah. Jadi kula nganteni pede mergo mesti pas napa? Waras. Nah di luar iku kula ora ro apa pas waras apa ora pas. Akhire mboten pede kula mergo gak yakin pas napa. Mungkin kula salat pede malih. Mergo munajat mbek pangeran mesti waras wong pas salat mosok ora waras. Itu sirrul aulia. Semua wali, semua ulama pasti punya watak begitu. Delok Badim Yati Pandi Gelang, Mbah Fadol Senori, Mbah Misbot. Rata-rata tidak nyaman dengan tamu. Bukan berarti mereka sombong, tidak. Mereka itu merasa dalam posisi yang tidak mesti benar. Tapi nak sholat betah-betah, dia mantep mesti benar. Sholat keliru nih sholat jangan TV. Nak mulang dia betah mesti benar. Bener sampean sirine. Ngono ana ulama ra jajan lah paham, padha pahame. Mergo padha disandine cara militer padha gadah napa? Gadah sandine. Aman ora paham. Piye yo? Kok ngono piye? Ngono wae ra ulama gak paham. Ora ulama kok nebak ulama. Nah ora ulama ya nebak padha ora ulamae. Paham? Wong ora ulama kok nebak napa? Ora karepe. Padha to kiai alim teng Indonesia nak ditamoni mboten apa? Mboten nyaman. Bukan karena apa-apa, mereka di dalam posisi yang tidak yakin benar. Paham ya? Tapi kalau pas ngajar kan mesti bener, do pede. Nah, kalau ngajar angger bar mulang ya sumpek tenan iki biasa dadi men. Tapi pas mulang ya pede di bener. Wis paribasane mbono iblis mbono ku ki wani ae pas bener. Menate mau setan iblis ya wani lho namanya mulang lagi bener. Lagi umat napa? Bener. Yo Kanjeng Nabi teng riwayat nganti ngaten nggih. Aisyah niku niki persis ngaten kula gadasan. Nak wonten mendung mega. Iki mlebu metu. Dadi tarot dada fi yaumi. Kanjeng Nabi kan cara nggih ana unsur kados corong sakniki kados unsur jadab tapi mboten jadab sing semua itu. Kaya mboten nopo nggih. Mboten nyaman. Bukan apa-apa ya, karena beliau tidak yakin kalau sekarang itu sedang baik atau tidak. Misalnya begini, ono mendung. Mendung itu kan dalam sejarah Quran kan falam maro'ahu aridum mustaqbilan apa? Audiyatihim qalu hadza aridum mumtiruna. Jebule bal huwa masta'jaltum
Rihun fiha azabun alim. Ketika ono mendung itu potensinya kan udan. Nah udan rahmat, tapi potensinya juga udan bledak, udan bencana. Cuma kita karena kulino tomak, kulino ati atos mesti haza aridum turun. Nah itu mesti mendung sinurono udan. Jebule mendung itu balwa mastajal tumbi. Itu mendung Karena Nabi wong soleh sing isih orisinil tiap roh mendung ya membayangkan potensine iso mumtiruna, tapi potensine ya iso azabun. Jika Nabi dedek mlebu metu. Ya Rasulullah wonten apa jenengan mlebu metu? Iki ana mendung. Mendung iso mendung sing gawa rahmat. Mendung sing gawa Akhirnya Nabi dedek. Mergo dekne wong abdan tenan dekne kawula ora roh kehendake Allah piye ya ora roh. Dan beliau yakin sekali bahwa setiap saat Allah iso bentuk itu jadi azab. Meskipun ya iso wae rupa rahmat. Akhirnya Nabi dedek, saking dedeke terus istinad ning Allah, terus donga Allahumma hawalena wala alaina. Ya Allah umpama dadi udan ya ghaisa mughisa, sahan mubarokan. Sampai udan itu didongani ben Nabi muga-muga dadi udan sing berkah, sahan mubarokan. Wala tasab. Karena saking keotomatisan Nabi dengan Allah itu budiah betul. Nah kita kan gak budiah blas. Kayak Allah kena ditebak mendung ya rahmat. Paham nggih? Kowe kuwabe berarti ana rahmat, pancen bekhadun nafsi dasar dablek, paham ya? Paham. Nah Nabi tidak begitu, bahkan roh mendung karena pernah ada kasus iku kaum Nabi Ad ya. Kaum Ad ya. Ketika roh mendung salam maro auhu aridum mustaqbilan wa audiyatihim, ketika mendung bergelayut qalu hadza aridum mumtiruna mumtir imtar iku mendung ape udan. Jebule balwa mastajal tumpiri khun fiha azabun alim tudammiru kullasaihim fi amri napa rabbi. Ibu kula mon sering tangkrut niku. Gus kali-kali urip mbak ayam bareng. Kula rai njenengan pedak mulang. Hajene perkara kula mboten yakin, kula warase pedak mulang. Bariku wis ora pati waras. Dadi nggih kula kan tahu diri to. Artinya tahu diri ya tahu diri. Makanya kula nu nak mulang sing nganggo kitab. Karena dengan nganggo kitab kita dipandu, misalnya mulang Quran dipandu Allah, mulang hadis dipandu Nabi. Karena ada teks. Dina ono balik tambah kitab kok pede yo ngawur pada blok wa alam, tapi sing jelas niku paham. Iku hebat bro, wong pede tenan, paham nggih. Karena kita ngadepi hukum Allah, ngadepi napa? Itu Nabi Muhammad. Jadi kados ngoten. Setiap hari begitu. Wonten napa mawon. Lah lunga rak barang biasa. Nabi mesti donga ya Allah, antas sahibu fis safar wal khalifatu fil ahli. Allahumma inni a'udzubika minal dubna fis safar wal ka'aba fil munqal. Apa lunga? Ya Allah, lunga kula diparingi lunga sing berkah. Ampun sampai keluarga kula wonten napa-napa. Antas sahibu fis safar wal khalifatu fil ahli. Wonten apa mau Nabi itu tingkat kegrogiannya tinggi karena beliau sadar betul hanya abdan ini balik tenggelar napa abdan setiap. Nah Nabi Musa ora karena mentang-mentang rasul ana apa tekan jalan. Paham nggih? Kemudian nek tongkat sakti ya plepak-plepok kok napa? Tongkat napa? Oh disebutna ping kira wae diganggu. Paham nggih? Nabi Muhammad ora ada napa-napa. Pas perang Uhud dipanah sempal tenan. Untune nggih sempal tenan. Wa duya rislu sikile nggih satu tenan. Duber Abu Jahal lari-lari tenan. Nabi Musa kok Abu Jahal Firaun sak bola tentarane nggo tengkat seblak beres. Sudah selesai. Mulane cara sampeyan ketemu pangeran, ambek Nabi Muhammad yo makome langit mbek bumi. Cara Nabi Muhammad, "Mat, kowe kok nekat bab apa, Mat?" Gusti asal sing perintah jenengan iki kula nekat. Tapi kan tak jamin tak selamat niku mboten penting. Wong kula kawulane jeneng. Nabi Musa mumpung ditakoki ngono. Sampe kok pede kena apa? Waduh, kok ana wong mergo tongkat. Alas asah. Sebule kaya percaya tongkat. Bulet Nabi Musa bulet. Hisabe bulet. Oh, Muhammad damai. Wong abdan napa? Lho niki tenan putri guyon sih, guyon khas ulama. Tapi memang begitu. Kayak kula jenengan ketemu pengiran aman lho. Iya ya rapat ya ulama rapat ya kan damai kula gayaku kaya wong awam. Kayak wong awam iso maca kitab wis alim banget. Lah anak terbanan maca kitab keliru, terbanan dikeliru. Ngono wis tak beritahu.
Oh, urip kula ya kerja, gak wong awak, mangger esuk kula teng pasar mbek anak kula. Dadi ngalim wis keluwen. Wong di pasar kok napa? Ngalim. Wis keluwen. Maksudnya napa? Keluwen. Jadi tenan iku ya. Jadi kula pengagum berat mbek Nabi Muhammad. Kula nak maca syafaat nangis tenan. Karena Nabi Muhammad itu memang luar biasa. Santri sarang sing nang Mekah sampean takoki, pas teng arepe Ka'bah do derek kula. Gus ndonga napa jenengan? Cangkemmu lama kok kon ndonga. Iku ora usah ndonga, ngaji ya mbek aku ning kene ngarepe Ka'bah. Niku kula ijazahi ayat Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika. Wes ke tak biat teng arepe Ka'bah, nek jenenge santriku tenan. Sifate Nabi sing iki lho eling-eling nganti mati. Iku sifate Nabi sing selalu berkomitmen mulang. Yatlu alaihim ana email ayat itu. Dungu ora jelas semua. Nak mesti dungu sebenarnya nabi aku. Niku rasane kula luwih parah mbek Nabi Muhammad karena kita nggawa amanat sing dadi sifat lazimahe Kanjeng Nabi. Sifat sing bawaane Nabi niku ya soalihim ayat. Lan ciri utama ulama sing kudu mulang. Ya soal nasibe mulang terus murid ra jelas-jelas ngene iki yo ora usah rasakno. Nek kowe pancen mengaku abdan yo ora nuntut apa-apa to wong ngrasa sapa ab. Kena nuntut berarti ngerasa ulama. Ulama jira dihormati. Lah nabi nak kula ngerasa abdan. Kawula ketemu kawula disaling nuntut. Ya wis ora usah nuntut, padha-padha napa? Kawula. Jadi hebate Nabi Muhammad. Niku Jibril ku ngekeki isyarat. Tenggene riwayat Musnad Ahmad fa asara Jibril antawadhu li rabbika. Mas sing sopan. Maksud sampai milih dadi rasul. Kon milih dadi abdan nabi ya. Abdan apa? Nabi. Artinya Nabi tetap jadi mediator antara langit dan bumi, tapi tanpa fasilitas yang keren. Kalau Nabi Musa kan duwe tongkat. Paham ya? Nabi Nuh duwe tofan. Nabi Sulaiman malah mlebu swarga paling buncit. Bukan fasilitas. Angin doyan, jin doyan, setan doyan. Wa minasayati may yahusuna lahu wa ya'maluna amalan dunal setan dipekerjakan jin lho tekan wedokane ya akeh 100 piro. Mulane Nabi Sulaiman paling gurih mlebune napa? Warga. Mergo dadi nabi bek fasilitas. Wah, Nabi Sulaiman teng dibare Nabi Sulaiman akhirul anbiya dukhulan al-jannah. Audite suwen opo ae diku. Nabi Muhammad ora awal yo ora apa Nabi. Lho Nabi umum parah, Nabi menyen paling parah. Nganti Abu Bakar tukaran mbek Fatimah gara-gara Nabi wis parah, urusan dunia itu parah. Mau ngendikan bolak-balik Nabi itu secara kenegaraan itu punya humusil humus. Humusil humus dari tanah Fadak dan Khaybar. Paham nggih Mas Bagis? Saking tanah Fadak dan Khaybar. Lho duwe mau humusil humus kok amen sering ngendikan nahnu ma'asyiral anbiya la nuritu matarofna sedaqatun. Aku iku nabi ora pantes donyaku diwaris. Lagi kabundut Fatimah ku kere. Ya lo warisan ra oleh Abu Bakar. Mergo wasiate Nabi. Donyane Nabi ra iso diwaris, akhirnya dadi betul. Tak ngamek den urusan donya ora ben. Wis ra melok-melok belajar urusan donya ora melok-melok. Sampai anake lho ora oleh melok-melok Fatimah. Sampai akhirnya dadi geger, dadi sejarah Fatimah geger sinten? Abu Bakar. Untungnya sih kok dari Matarok napa? Sedekah. Paham ya? Wah bebas hisab kan. Wis ngono kontrae be pengiran budino tuh Allahumma ahyini miskinan wa amitni. Ubahe Nabi dari panutan je donga iku ora wani. Allahumma ahyini miskinan wa amitni napa? Miskinan. Iso kadri waqturni fi zumratil masakin. Oh kira dir. Ora nang dadi kiai kudu ana sing ngawur kaya kula. Mergo paling rodok wani. Lho kula cara marat paling wani. Kula kan ra biasa terhormat, kan biasa mawon. Kula urip dhewean nggih biasa ra dihormati wong nggih napa? Biasa. Wong kula biasa ning pasar-pasar takok. Anak iki Nur Salim niku lho, Gus sing alim Gus Bak sing sinten takok niku kula. Oh, tapi niku rapati kena diatur jamku ge enggak wong alim ora kena diatur. Wong alim kena diatur ya ora ngalim kok. Saking awam kula. Mane sampean rasa GR terus ngaji mbek aku terus
Apa kontrol apa ngriti ora susah kula. Bubar ora susah, mung abdan ngono. Wah, mate wong kena kelas apa ab. Lha niku delalah ketok anak nabi niku pancen wahyu. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Niki kan hadis kok dawuh Kanjeng Nabi. Nabi nyifati awake dhewe niku abdan napa? Delalah teng Quran nggih ngoten. Nah, sing terkait Nabi Muhammad itu Quran mesti nyebut abdan. Subhanalladzi asra bi abdihi. Kuwabe nu abdan. Ara'aital ladzi yanha abdan. Kuwabe ulama ijma abdan iku artine apa? Iku hebate Nabi Muhammad. Wong Nabi paling hebat kok nang hadis nak nyebut trimo abdan. Kowe ora diundang Pak Kiai tersinggung. Dianggap wong awam, nabimu dhewe trimo abdan. Memang ini ngaji sensitif jauh ora pokoke bener. Wong kula nang BPD pas bener, pas waras. Pas napa? Pas waras. Engko ora ngaji yo mbok alam. Saiki pas apa? Pas waras. Nyatane ngoten. Sampeyan sing hafal Quran sampai hadis cek istilah Nabi paling banyak abdan. Subhanalladzi asra bi abdihi. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdil kitab wala ala rasulihil kitab. Ala abdil kitab. Mergo gelar abdan gelar sing bebas hambatan. Mlebune swarga iku online, super. Mergo abdan. Nabi Musa bulet. Saya aku takokke kok pede kadhe Fir'aun. Lah jenengan gawe tongkat, mesti nyebut tongkat. Wah, dibulet cerita tongkat. Cerita napa? Lan kula ngerti jaje hizib baru ora pati tak tampa. Kuwatir kula Pak Nabi Musa. Kulian beboyong dijaje iki hizib bari wal bafi hizib saifi macam-macam. Hizib nasor. Mboten pati kula tampa ketoke mboten full kobil tuah, mboten pati kobil tuah. Ketoke ya gara-gara niku, kalau batir kagian audit, kagian apa? Ini gak bebas apa? Tenang sih, sampai kepengen lakon aku ada lakon orang yo. Mau nego repot. Yang jelas, niki Muhammadan udah apa abdan, paham ya? Abdan, apa? Kau tuh viral lagu mata kau dah meminta bantuan. Kalau Rasulullah fayatuni mongko pada teko sapa kalpun ingsun. Pak saat ini mongko njaluk izin ingsun ala Rabbi ing atase pangeran ingsun. Faidane mongko den paringi izin sapa li kedue ingsun. Saiki faida ana ra'aituhu waqatu napa sajidan. Iki ngetokno nggih nek keterangane ulama mesti selaras. Kula wau kan mulai ngaji ngelem-ngelem sujud. Nabi pertama untuk syafaat juga dimulai faida ana ra'aituhu waqatu napa sajidan. Jadi Nabi pertama nyuwun syafaat ora langsung sujud syafaat, pokoknya setiap kali madhep Allah posisinya napa? Sajidah. Mboten njaluk, guys, pokoke madhep pas madhep Allah dene posisine sujud, mboten njaluk syafaat mboten. Akhire Allah piyambak sing pirsa. Fayaduni masyaallah. Pas sujud ke Allah ditinggal. Ya tujuan Allah ya gampang, nek ditinggal kan sujude suwi. Nah, langsung dijak omong-omongan kan sujude ora suwi. Fayuqalu mongko den ucapno ngene, ya Muhammad irfa' ra'sak. Kultus mak saltu toh. Jadi sing nyuwun kan njaluk malah Allah. Ketika Nabi setiap kali madhep apa kan langsung sujud. Nabi meneng ae. Yen namung muji-muji pangeran, mboten nyuwun syafaat mboten paham nggih, namung muji-muji sinten? Pangeran. Pangeran piyambak sing memberi hak mat siram angkat. Kultus mak kowe ape ngomong apa tak rungokno. Wa saltu toh kowe ya apa tak ke? Iku Allah sing dawuh sing memberi fasilitas itu, bukan permohonane sinten? Nabi piyambak sing penting ngadepi Allah posisine sujud. Mungkin lewat ngaji ini, wah sampean sing anggap kula cek sekuler cek modern, pokoke kula niku ulama orisinil. Nah pas warat ngenten nggih, ulama napa? Orisinil. Sing penting urip ngekekno sujud, paham nggih ngekekno napa? Sujud. Wong kula modern sering sujud, sampean sing bathuke do capan ora tau napa? Sujud. Oh, kula sing modern itu nang sujud masa sampean. Beri al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hanan ya badi'as samawati wal ardi ya hayy ya qayyum ya dzal jalal. Alladzina nahnu wa dzurriyyatuna wa rasul ya Allah wa dzurriyyatuna man ahbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Wa rasulan kana lil alamin nuran wa rasulan rahmatan lil alamin wa rasulan rahmah. Ilahana ya Allah anta qayyum samawati wal ardi fatir. Aktimna fi rahmatika fi rafatik wa aktimna ya Allah bi kaunikal jabbar
hatta nuktimu ilaika ya Allah wa anta anna radin wa nuktimu ilaika wa nahnu ya wa sajiduna laka hamiduna laka musabbihuna laka ya Allah wa inna la nahnu sawfun wa inna la subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika midada kalimatik rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa Muhammad wa sahbihi wa baraka sallallahu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.